Kajengaken tengahipun pagelaran Campursari Gema Musika. Iyo. Regane lumrah terpitungi cedhok ora kepi tumrap kagungan kersa.
spesial Mbak. Ayo Mbak nyambut usap nganggo drijiku upus gedang omah lawa saya suwe mekar dadi ombo mapur tuwuring angkasa lunga tanpa tinggal asma
terus gedang saya lanas maneman eman kareng dadi klaras terus naku wis ra kok gagas maneman eman ilang tanah putih ilas saiki ning endi manggonmu aku lali marang asmamu yen jodoh sewu dalane mugi Gusti manggihake yen sliramu padha gelem muda rasa urip iki kaya aku ning rodo ngisor dhuwur iku wis jinaka ora perlu padha angresulka yen ing dhuwur aja lali mriksa padha yen ing ngisor aja banget rasula kelingono urip mung saderma sumarah kang kuwasa wis sepira gedene sangsara nganti napa kanthi lega lila kenan-kenan tabah jroning rasa wekasanmu mandheg dadi coba triprakara jodoh rejeki lan pati pramanungsa kan bisa arawi luwih becik ayo do mamuji kula warta amange basuki wis pira gedene sangsara nganti napa kanthi lega lila kenan-kenan tabah jroning rasa wekasanmu kadang dadi coba
monggo. Pak Sus, Kang Lani, rombongan saking Kilen. Sing ora Permata Indah New Gema Musika ingkang katampi dawuh pinalalang karo Kang Sekeco. Sampun pikantuk pakurmatan sampur kasuntung wujud dumateng sasana langan beksan ingkang sampun pikantuk sampur monggo. Sugeng sonten matur sembah rawuhipun Pak Win. Kunjuk dumateng tamu undangan ingkang katemben dawuh kasun mlebet dumateng sastra pargan pinanipun ingkang Sekeco ngrapi Pak Sugatan. Yo Mbak Ruso anake sapa Mbak? Anake Pak Bonir. Ning luar negeri lotring aja ngati-ati. Anak bojo ning omah ngenteni. Kon ku nunggu ngenteni balimu.
duwe malah gawa ganti anake sapa kowe anake sapa aku isin yen disawang tangga moh nyawang aku wis menapa janjimu samono omah gedhek dhewe karep rubuh yen aku rane tetelo jawang anak saya beragate kowe mulai lunga bayi oleh-oleh anake sapa Ali-ali watu. Ali-ali watu sing menehi ninggal aku senadyan ora berjanji nanging kena kanggo ngedem ati ali-ali watu tumepel jen nek manisku nadyan bane wis putih nek watune tetep durung malih ali-ali gawa crita nalikane ing wis kenapa nendra dalu datan dina Monggo ingkang atur dawuh. tumrasa ning tikar asmara Basa Deli Mbak Kaprik. ali-ali watu kowe neke wanci dalu sira pamit marang aku kok tinggali ali-ali watu Kelingan.
matur gimana? Kampak terakhir monggo yang sampun pinanggung matur patah sambur monggo terakhir kampak yuk badhe tindak pundi katingaren tindak wae ra numpak taksi dhewean opo ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani kelarasan mas alias kebetulan rencane kathah rada kaboten yen purun mas enggal-enggal ngrencani takang omah mangke kula Wel wong legen golek momongan niki blonjo napa mbak yo badhe pindahan ampun kula mas sampeyan ampun kuciwa kula raja anyaran ditinggal omah rawan-rawan lunga blonjo ning pasar paing prawan rondo bagi kurapati